Ning nggone kitab Daqaiqul Akhbar iku ana dawuh ngene. Aku kok seneng. La tujalisu walau kana aliman. Aja mbok wori, aja mbok baturi, aja mbok jak berteman, aja mbok dadekno guru, apa meneh dadi panutan. Selagine wong alim iku mau ijek nduweni sifat telu. Siji al-adawah. Wong sing ngejak permusuhan, wong sing ngejak ora rukun iku aja mbok dadekno kanca akrab, ya aja mbok dadekno guru. Bahaya. Permusuhan. Akhire ya gak rukun karo kono, gak rukun karo kene. Walaupun pinter lelah. Nomor loro yaiku takabur. Wong sing duweni sifat sombong iku biasane angel dikandhani. Angel dielingno merga kesombongane. Merga wis rumangsa dheke luwih ngalim, wis rumangsa dheke iku luwih pinter. Dadi upama salah dielingno ya gak gelem merga duweni sifat takabur atau sombong. Mula aja mbok dadekno kanca, ya aja mbok dadekno guru. Bahaya iki. Engko iso murid-muride iki ya melu sombong bareng wonten ulang-ulangane. Aja ketularan. Mergo ya gurune dhewe wis sombong. Nomor telu rubah fidunya. Wong sing ngajak seneng donya, ngajak seneng ning donya iki dijak seneng ngober karo donya. Pokoke ngene, pokoke ngene, pokoke ngene. Aja mbok dadekno kanca, aja mbok dadekno guru. Padahal agama iku perintah wong seneng akhirat, ora seneng donya, seneng akhirat. Mula telu iki nek ana ning salah sijine jiwane manungsa aja didadekno kanca, aja didadekno guru. Mergo guru iku duwe prinsip ing ngarsa sang tuladha, ing madya mbangun karsa, tutwuri handayani. Dadi telung karakter mau aja didadekno kanca, aja didadekno guru. Gak bermanfaat.